ngene iku trimo karo Gusti Allah. Niku napa mergo ngene. Napa mergo nggone, napa mergo wonge, napa mergo lakon. Angel jawabane. Ana wong ndonga nggo kono kasil sampean ndonga nggo kono kasil. Berarti gak mergo nggone. Lha donga niku lho unine padha. Ana sing ndonga niku pisan langsung hasil. Ana kalane ndonga sampai jengkel niku. Lain kan abang ndonga jengkel niku lain nje. Ya Allah. Nek di puncak ngoten. Nek di puncak niku kabeh niku wis ana ketentuane dhewe-dhewe. Kabeh niku wis ana ketentuane dhewe. Tapi ketentuan niku siji rene wong loro. Nggih. Ridane wong tua. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ridha Rabbi walidaini wa sukhtur Rabbi bi sukhtil walidaini. Lane wong niku nek oleh ridane wong tuwa kaya ngawang. Nggih. Jadi patokan niku. Ridha Rabbi ridha walidaini wa sukhtur Rabbi bi sukhtil walidaini. Bolak-balikan ceritanya. Contohnya Abu Nawas. Abu Nawas. Abu Nawas niku didhawuhi kalih abahe. Abahe dawuh wasiat. Abu Nawas kita ngene nang kon urip ojo kepingin dadi apa-apa lan ojo kuwatir gak dadi apa-apa mesti dadine dan asal iki mboten sak desa pilihan niku calone wis ora lah kepingin dadi apa-apa niku jenenge. Tapi sampe nek kae ya kepengin dadi apa. Ojo kepingin dadi apa-apa lan ojo kuwatir gak dadi apa-apa. Ngoten niku wasiat sing nomor 2. Ambun kupingku sing sisih kilo wong wasiat kok ngomong ngambuk kuping ngambuk kuping kiwan jerit iki ambune nopo Pak kupingnya apa nih lu mambu nopo Pak mboten kiyat lho anak itu kandane neraka. Jadi kandane tok neraka itu gak kuat. Apa sebabnya kandane neraka kok diliwatno kupingnya apa sisih kiwa. Apa itu? Sak umur gak tau gorok. Tapi aku suruh yo mek pisan kok.
Gandanin rokok dilebono kupinge. Mulane nak sak elek-elek ade kelakuan pemung kono aja malah goro. Kalau nek eling ngaten kudu guyu. Ana wong ciluk kiai bojone digoroi terus. Anggaran itu dipunten iki. Terus ono sing berani pancen. Tak takoni. Tanggalan zaman kok lucu ya. Ono sing bunder, ono sing pecek. Rahasiane dituturno. Nek bunder niku undangan temenan ini kita enggak nyembokno. Jadi mandine lakon mandine donga siji tak ada wong tua loro. Nomor loro gak tahu. Gesah. Gesah niku ponakane goro. Tadi sak monten. Saking gak tahu nih goro. Aku nawas. Malah enten lomba gambar itu sampai menang. Iso gambar sak sret ana jenenge tur dadi. Lomba gambar penawas. Oleh gambar niku ngeten. Gambar lawan cacing. Lah cacing kan. Oh, nah gambar sak sret dadi nek gambar cacing. Menang. Terus sadiki ono dongengan perkembangan lomba gambar. Zaman biyen ono lomba mbuh sak negara piro kaca nganggo rasa. Sing kene ya kaca nganggo rasa. Disiapi alat untuk gambar. Tadi tiba sing lomba gambar niku wong India karo Cina. Sing India niku gambar apik jelas bernyanyi. Alate oleh gambar cepat. Sing Cina niku gak ada gambar. Sing kaca rasa ngembrikane diserpeti. Prit mari ina ditakoni. Awakmu gak gambar. Lah wong pun sami lan apa kadang. Sami. Kalau pola menang aja, mulai di sini nak kalau pola dari menang. Jadi kilo rasa, kaca rasa, mulai Ar-Rahmanu 'allamal Qur'ana khalaqal insana 'allamahul bayan. Siapakah Ar-Rahman itu? Jawabannya keangel-angel. Tuhan pengasih lagi penyayang, tak pilih kasih, tak pandang sayang. Ini dikasih sayangi karo Gusti Allah. Lano pesan mendengar lagi. Lah kok aku katanya terus duit saking sayangnya Gusti Allah kan bandingnya duit. Mergo nek dime duit kagak pola. Enggak ya? Saking kasih sayangnya Gusti Allah nang awakmu sampai kon gak tau nyekel. Mergo kon nek duitmu akeh kakean. Wong Allah Maha tahu. Ya Allah. Nah,
Tenggeriku niku Alamal Quran. Pedoman nomor 1 pun kula tulis saben. Laki roh Quran. Quran. Lah menungso dimeh tuntunan Quran. Niku tuntunan. Nggih. Tapi menungso dimeh bekal yang paling utama cipta rasa karso. Sudah